Sugeng enjing para pemirsa, kepanggih malih klien kula wonten ing adicara Kilas. Pewarta dinten menika ngenani musibah banjir bandang ing Nerjang Plata Buku Campur, Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes, amargi jawah dares dinteni win. Kangge mangertosi kahanan ingkang sakiyatanipun, kita sampun sesambungan kalian rekan Anggi ingkang wonten ing pengungsian lan rekan Haikal ingkang wonten ing lokasi banjir. Anggi kados pundi kahanan para warga ing Ini setelah 4 tahunan baru kali ini ada banjir sebesar ini lagi. 4 tahun yang lalu sampai merusak jembatan, naik ke atas jembatan. Sekarang agak kecil dikit, tapi ini udah yang paling besar selama 4 tahun terakhir. Matur nuwun rekan Ida, sak menika kula wonten ing balai desa. Bapak kagem nampung warga ingkang kecelakaan dalemipun. Suasana mriki menitahake sangat. Kata Lara Khalid lan simbah-simbah ingkang bertahaje semu lan obat. Wonten saking kula sampun wonten Batavia. Batavia sanesipun ditahake kados pundi banjir ing Nerjang Desa Muda. Ibu Azkia menapa kemauan ingkang panjenengan betahak. Bantuan dadaharan. Kula nangis semenika kula wonten ing kali ingkang tanggulipun jebol. Banyu taksi milih baturan tetep sawah-sawah warga. Sampun pada Pak lawan. Mas Arifa kados pundi rencana penanganan tanggul menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking pihak relawan dan BPDB badhe melaksanakan sarag utawi kurang isi. Wedi kagem nutup tunggul sawet darah. Nangging kita taksi nunggu banyu radi surut supados buatan mbabeyani para petugas. Matur nuwun kangge rekan-rekan ing lapangan. Para pemirsa menika pewarta meni banjir ing Buku Campur, Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes. Mugi-mugi para korban tansah pinaringan ketabahan lan banjir tanggal surut. Kula Nida pamit undur diri. Matur nuwun lan sugeng enjing.